jamaah pora. Koyokku keju. Lek koyokmu keju, koyokku yo keju lho, Rip. Ayo to jamaah, Rip. Koyokku keju. Lek carane koyo ngene aku ra kuat, Rip. Aku tak lunga nek Kalimantan. Tak lunga aku tak njikok koper aku. Iki. Lek carane koyo ngene iki atiku lara, Rip. Ndang ge jamaah, Rip. Mama, koyokku keju. Ya wes aku lek mau tak njikok koper tak lunga tak telepon Riko. Ini wis ra kuat, Rip. Lambiku wis tak usum tak lunga. Iki Jamaya sih. Aku ape lunga ning Kalimantan ae aku. Aku wis ra kuat aku. Jamaya. Aku lek kowe ra kena tak atur aku tak lunga ning Kalimantan aku. Lunga aku wis ra kuat atiku iki, Rip. Jamaah beragi. Lek jamaah aku tak budal lek. Riko. Aku Kalimantan aku kok. Oh, saiki rene yo. Iki jamaah apa ora iki? Koyokku keju. Yo wis tak lunga. Iki Jamaya iki. Jamaah apa ora? Jangan dicikok di. Oh, yo. Atiku kowe enggak kuat iki. Kowe keju tak urut nih bari iki. Jamaah sik ya nduk. Jadi kondi teko iki. Lunga nek Kalimantan. Jamaya iki. Karek ngenteni Riko tok. Apa Jamaya? Jamaah, tenanan sungguh. Minta maaf. Atiku lara ngene iki. Aku endi tanduk Rama Ciko. Mana Kalimantan. Ora kowe sedang dulu Kalimantan aku kok. Ndang dicikuken rukomu. Atiku lara. Lagi mau apusingan Rip. Ngerekam roleng guyu tapok cangkemmu engko lek ngerekam guyu ngono kuwi. Ngerekam ki meneng ora guyu-guyu. Endi rantang jikok ruko Riko selak teko iki engko. Piye iki? Wis budal ya. Wih, mau baca komen nih. Enggak kabeh urip kuwi rek ya. Lek adewe iki iso mangan, iso nyambut gawe, iso apa kuwi kabeh ora kabeh wong seneng. Wis wacanan komene Rip ya. Tak mengi Rip. Urip ngene iki lho Rip. Tak mengi. Jarene. Coba ada banyu matang. Banyu matang. Nah, dombene. Nya. Tak mengi Rip. Kayak sabangan HP nih. Kayak mbak kayak sing biasane nyinyir. Nah, celpurono. Kalau jarene ning kene, tak mengi rungono. Jarene ning kene anu lah cara tak oleh ning Mas Rohman gelem. Ngene. Ning kene. Lah piye nek keluargane lho nduk, tak mengi. Lek ning kene boleh, tapi yo dudu endang. Ning kono ne Mak Supre. Oh, sesuk omah nang kene sik ning aku. Yo kan ngomong Mas Tapo mau apik-apik rembukan. Ya, oleh momo ser endang medulure. Aku selalu ngomong ini ki sering. Ning kene, ning kene lho. Oh, ning kene maksudnya ngene lho. Lek ser dolan ngene Mas Misji, Mas Rohman, ngene Mbak Muya, ngene Mak Pre, ngene Mak Kom. Usah sesuk. Lah nyapa kok enggak? Ning kene. Lah piye? Ora gelem iki engko. Ora gelem ki engko. Dadi Rip Natu ki enggak gelem. Wis kaya ngene iki, saiki ngene lho Rip, kene wong sing ngilok-ngilok ning yatim piatu wae ben apa wae. Pintu saya. Pintu saya. Jadi piye endang ngene Mas Rohman iki? Moh lah nyapa kok emoh. Ning kene omahe sapa? Marim. Ngene Mak Rim.
Ngene mak Rim, Rip Natu pancen Kerja. anu rek, iki balik ning nggon kata-kata awal mang. Enggak kabeh wong lek dhewe iki iso duwe, iso nyambut gawe, iso ngene iki kan enggak kabeh wong seneng. Contohnya kayak akun bodong kuwi. Mosok wong aku ki yo enggak kenal, wongnya ada di Taiwan ya rek. Jadi TKW di sana. Pokoknya keberadaannya wis tak pegang. Terus randuwe dikukui, duwe dikenekne. Ora mek akun bodong tok sebetulnya dalam kehidupan. Iya. Kuwi aneh. Tutuk rene Mas Tapo ora ketok no. Mbak ketok. Lah piye iki? Umpamane ngene lho Rip, aku ki selalu mendidik kamu suatu saat engko ben yo kamu yo ben lebih dekat dengan saudara, ben cetha dadi engko sir dolan ngene Mas Roman omong karo Mas Tapo. Mas Tapo arepe ngene Mas Roman, Mas Tapo arepe ngene Mas Miji tak terne. Sesuk. Sesuk gelem. Ora usah nang kene. Ning kene omahe sapa? Boleh. Aja gampang nesu, ngene iki aku enggak ngongkon, ora nundung. Menawa sir dolan rono ki omong. Engko lek sir dolan rono tak terne. Ngene Pak Sami, apa ngene Mak Kom, apa ngene Mak Mi, apa ngene Pak sapa Pak Padi, apa ngene Mak Pri, apa ngene Mas Ora Roman. usah nang kene. Ning kene omahe Mari kengko. Mari, apa penak ngene Mari. Heeh. Oh, ya wes ngono. Aja ngono enggak oleh meluruk-meluruk ya enggak ngusir. Itu balik aku kacau datang sek. Turut Tuh tempat ini sek. tempat ninja. Mangane yo tak jukuk sego. Mangan perang yo. Ngapa aku? Wareg. Terus Nyemil jajan. Heeh. Ku coklatnya mau entekne to ki, Meng? Heeh. Mau entekne ki, Meng kae. Heeh. Pintar. Tangan entek rek. Seneng to? Jaluk malah jaluk pijet itu dijak dakwah. Anu ya Rep ya. Didongakne rezekine Mas engko tambah akeh. Amin apa ora? Amin. Amin. Golek tawengi. Lek rezekine Mas Tapo akeh ngene tambah panas, tambah menyala. Tambah berkobar. Oke, selesai. Wis gak sida aku lunga. Nang kene. Ora mantara aku lunga nang Kalimantan aku. Nang kene, aku tak buat. Enggak gelem tenan. Masa teman. Aku saiki hari ini tuh aku baru keluar itu dari jam 2:30 siang tadi baru pulang merenguti aku tapi sapi neh iki enggak oleh to Mas apa lunga ning kene ae lah aku juga koper terus saiki ape lungono Rip Natu nesu Nang kene. ning kene ae jadi enggak oleh lunga ya wes pokoknya mah manut lek manut yo Mas Tapo enggak lunga lek ra manut Mas Tapo yo lunga ya oke pora oke dah Oke. oke